Assalamualaikum Bu Gus Punti, para wates pembantunya. Waalaikumsalam warahmatullahi wabarakatuh. Alhamdulillah. Pangestu sampean, kula sak keluarga tansah pinaringan rayu. Selamat mboten kurang sawijining napa-napa. Lan sebaliknya. Piye kabare sampean? Kula alhamdulillah seger waras. Amin. Keluarga nggih. Awak kula nah, dalu-dalu, okay. Saja kok wonten nopo? Oh, wonten. Kok dalu niki, nggih datang teng kepuke pun Mbah Mul. Nggih pengen nanggepake tentang ular-ular, tentang jinabat Mbah Mul. Oh, nggih kan umumnya kan ini jinabat kan, ini kan nggih. Mati kan enten kali, Jawa kali Islam. Nah, tato Jawa ini disbundi, Islam ini disbundi, amre langkung saya ini, kangge awak kalau kiamba, gih damel lawar yang umum lintune bangun. Kabehi, gulek segeresek, dawuhe Gusti Allah, kebersihan adalah sebagian dari iman. Oh. Mulane diresiki jasmani ya rohani. Okay. Nah, diresiki jasmani regete ngawak contone kaya ndut. Kaya lemah kuwi regete jasmani. Okay. Lan regete rohani kuwi termasuk sifat angkara murka, sombong, nggih. Dumeh sapanggalane. Ya. Sampean njaluk ular-ular babakan jenabatan. Nggih. Jenabatan iki kanggo ngresiki badan lan rohani arep nampa wahyu nugraha jati utawa nampa sisik melek. Lah kuwi perlu dijamasi. Ateges jamasi niku tes pundi? Nah. Jamasan kuwi kak basa Arabe utawa Islame atus besar. Ya atus mulai sama rambut sampai teko sikir lah kuwi ngresiki rohani. Nah, resiki jasmani ya kuwi kanthi nyebut asmane Gusti Allah. Insyaallah diresiki kanthi ucapan Subhanallah. Nggih. Maha suci Allah. Nggih. Lamun awakmu sering ngucapne Maha suci insya Allah diresikne rohanine diresikne. Oh nggih. Okay. Lah ngresiki jasmani ya kuwi kanthi adus. Lah adus kuwi ora mung adus tok. Adus kuwi ya adus jenabatan kanthi nganti banyu lan diniati kanthi ucapane rapalan Jawa. Oh nggih ngeten. Mungkin nggih enten napa istilahe napa rapalane kalau kota tataran Jawa niku enten caranipun terus pundi terus kagem tiyang sing terus pundi prosese caranipun terus pundi kan kedah kula pengin warga panjenengan. Lah secara pribadiku Mas yo. Nggih. Oke nyuwun ngapalin mudhun niki. Monggo. Sane betah. Nggih, ngapun dalu-dalu niki Mbah Gus, nggih ngeten iki lah. Kangge kula piyambak umum-umum kangge rencang-rencang. Kangge tumrap sing migunani tiyang kathah. Nah, sampean jaluk ular nggih, ular babakan dungane wong adus, termasuk aku kan ya wong Jawa ora ninggal jarane. Nggih. Lah wong Jawa kuwi lak sampe ninggal jarane kari jaele. Bingung
Lah dawuh mbah aja sampai ninggal Jawa nih. Awake dhewe lair ning bumi Jawa, besok insyaallah lengsere raga kali sukmo kuwi ya ning bumi Jawa. Mulane aja sampai ninggale tata cara Jawa. Dadi Jawa niku kan nggih ana suku Jawa kali agama kedah sinambungan nggih. Aja ngantos ninggal ada Jawa ngoten nggih maksudipun. Kudu mlaku Mas. Oh nggih, kedah seiringan nggih. Jawa agama ning wilayah kene iki lak iso kudu mlaku bebarengan. Antarané dina kelawan pasaran iso mlaku bareng. Nggih. Lamun to nganggo Jawa tok nggih. Ibaraté pincang lak pribadi kula nganggo agama tok nggih. Ya kurang marmeyati nggih. Nggih, kan nggih ngeten Gus. Rasa saumpami waktu nglaksanane pun setelah mandi jinabatan iku mungkin-mungkin nggih napa enten jame, napa enten dintene. Nah biasane nek intine nek ajaran Islam nggih Gus. Mungkin nyuwun ngapunten iki. Kok nggih supaya sharing lan kula piyambak. No nek Islam kan istilahe wong tiyang badhe napa istilahe suami istri kan kedah mandi jinabah. Nah niki nek sami napa wonten dinten liyane napa terus pundi niku sing ajaran Jawa masih pamaksud niku. Anggen yang Jawa napa dinten suro napa dinten napa jamasan utawa atus besar. Napa wonten jam-jamipun waktunipun nah napa wonten apa mboten ngoten. Ora. Nggih. Ya cuma sing wajib atus besar siji yen sewu lho Mas. Nggih nggih. Kumpul bojo nggih kaping loro arep nampa pawejangan utawa ilmu kuwi diharuskan adus jamasan nggih utawa jinabatan nggih mergane ning kitabe ya nek Gusti Allah kuwi remen wangi pesik kebersihan adalah sebagian iman lah iki mulane kabeh kudu resik lahir tumuju sing batin nggih ajarane nah jane sampean do fatu minal iman oh nggih dalam niate bismillahirrahmanirrahim niat ingsun adus jenabatan banyu kodrat Allah okay. Banyu kodrat Allah papat kiblat lima pancar enam rogo pitu sukmo okay. Sampurna badan rogoku saking kuasanya Allah La ilaha illallah Muhammad Rasulullah. La banyu kodrat Allah. La kodrating Allah iki banyu kanggo reseni badan. Tawi sesuci, sesuci. La sing disuci sapa? Ya kuwi badan. Awake piyambak. Ya, sak jroning badan lak wong termasuk Jawa ya percaya kuwi jenenge sukmo, ya kuwi terus nyawa, ya kuwi terus kakang kawah adi hari-hari. Ini termasuk barang gak ketok utawa gak ketok. Dan tambah biyen ae, lak arep nampa pawejangan, utawa arep nglakoni apa kenyatanipun diniati kanthi adus jenabatan oh nggih niat ingsun adus niat ingsun adus jenabatan banyu ning kodrat Allah anutusi dan sukmo nyawa
rogo iki gabungno nggih. Gus kangge ngeten Gus, napa ngeten? Toyane niku kedah disukani nek damel kangge nampa pawejangan. Napa kangge niatan napa niku napa kedah disukani kaya sekar napa mboten? Iki kula nggih nyuwun lar pun panjenengan. Nami tiyang kathah kan benten persi to Gus. Lah kanggo pawejangan sing biyen-biyen masih biasane banyu suci to banyu sumur. Nggih. Tapi lak kanggo murwa karsa, murwa kuwi wiwitan karsa wikarpa karep nggih. Kuwi nggunakno kembang setaman. Nggih. Kembang setaman kuwi kanggo nyucani raga wadah. Niku dicampur tengge toyanipun nggih, sesekaripun nggih. Kuwi lak kanggo murwa karsa. Oh, ngoten. Kuwi nganggo banyu sumber. Nggih. Biasane kan sumber pitu. Nah, banyune kuwi ora kena dicithuk utawa dipek nganggo nganggo siwur. Lah isane kuwi banyu mili. Oh, sumber contohnya kaya sendang. Tapi orang enek sumure banyu mili sumber. Ah sing keng medal nggih. Ya, saka Plandura. Oh, nggih nggih. Ini biasanya kanggo murwa karsa. Lah bahasa murwa karsa kuwi murwa kuwitan karsa kuwi karep. Miwiti karep gedhe. Contohnya aku duwe karep. Oh iya. Aku arep tuku contohnya tuku mobil. Nggih. Nah, kuwi di murwa karsa. Insyaallah dicepetne. Saipun nggih, dicepetne angen-angen utawa kajate ganti murwa karsa. Karepe dijabahi Gusti Allah. Oh nggih. Oh berarti nyatepun sing kegayuhan sing luwih ageng. Nah, kegayuhan sing luwih gedhe kuwi ya kuwi Mas, di murwa karsa. Nah, okay. Murwa karsa kuwi ora terus anggerto. Ya, murwa karsa kuwi siji tanggal bulan, nggih. Okay. Dikresna tang wetone, contone. Sampeyan kelahiran Kemis Legi, Jemah Legi. Nggih. Okay. Jemah Legi, Jemah 6 Legi, 5 11. Nggih. Okay. Wih digolekno bulan purnomo sing tanggal 11 bulan. Wih di Purwokarso. Nah, Purwokarso kuwi nganggu banyu pitung sumber. Dikai kembang setaman. Nah, toto corone kuwi yono Mas. Ora terus Purwokarso kuwi tetep nganggu toto coro. Nah, ini ngeten malih Gus. Ini nggih. Napa niku istilahe sing kagem damel kalih kangge ajaran Islam iku istilahipun nggih sami mawon nggih. Islam karo Jawa kuwi sak temene mlaku barengan Mas. Cuma bahasa penyampaian atau bahasa pangucapan beda. Oh, sak temen iki padha. Nggih, nggih. Lah lak wong Jawa kuwi kanthi nyebut asmane Gusti ingkang Maha Sipat Maha Welas Ohase basa agamane Islam, nggih. Bismillahirrahmanirrahim. Sak temene kuwi ya padha. Cuma bahasa penyampaiane sing beda. Oh, tapi tujuane iki sami mawon nggih. Cuma straipun resik awake piyambak. Sing pengen pengen niatipun gegayuhan ngoten nggih. Keniatan nggih. Nggih. Oh, nggih ngoten niku. Insyaallah. Lamun awakmu gelem murwa karsa canti nyucani badanmu
bakal dibuka hidayate Gusti Allah kanthi ciptamu. Nah, tapi murwa kalsa kuwi ora ngerti, Mas. Oh, nggih. Lah murwa kalsa kuwi ngumbah delamane wong tuwa. Golek banyu pitung sumber. Dikai kembang setaman, terus awakmu njaluk sepura marang wong tuamu wedok lawan agung. Nah, njaluk sepura kuwi siji sungkem, kaping loro awakmu kudu nyuceni sukune utawa delengane wong tuwa lorone. Nah, basa unan-unan utawa basa lagu enak. Nggih, dipundi, Pak. Surgane ning donya kuwi wong tuwa. Nggih, rasa. Mulane aja sampe durga marang wong tuwa. Nah, iki lah iso murwa kaso. Nggih. Insyaallah kasembadan kajat karepmu. Kanthi ridane Gusti Allah, kanthi menenge ciptane wong tuwa. Apa kang digayuh bakal kasembadan. Mangoten Gusti. Nanti mau diniati adus adus mau adus sinebatan mau nggih nggih Mas. Sasuci wae. Nah, suceni adus banyu kodrat Allah. Ya sing ngedusi apa ngedusi badanmu. Nggih. Awake piambak ya raga sukma nyawa. Nggih. Nah, kuwi kan didusi. Niate artis mau ya kuwi tak iso nggemu so utawa artis kegayuan ing salah kasembadan. Nggih nggih. Lah basane piye? Basane agama jare ya artis besar utawa artis gedhe. Nggih. Critane ngono. Oh nggih. Nggih kula nggih cuma ngoten iku mawon tak kula kene saged damel tiyang kathah sing dereng mangertos wae saged kula ulah-ulahke. Nggih, alhamdulillah. Saking niki mungkin nggih teman-teman rencang-rencang sing penggemar panjenengan saged belajar saking tembakan niki wae. Amin. Amin. Wong Jawa Mas. Nggih. Paribasane iki digembol ora merongkol, diguak ya ora kemprocak. Isi-isine wong Jawa kuwi paribasané ngono. Oh. Lah digembol ora merongkol kuwi apa? Isine pengalaman utawa wawasan tentang kejawen. Lah diguak ora kemprocak kuwi contohnya apa? Suatu pangcap utawa ular-ular mau sing tak ucapno kae tak guak kan gak kemprocak. Ngresapi lah di digawe insyaallah sampean barokah aku ya kecipratan barokah nggih terus sing luwih saya kan ninggalke ular-ular iku nek masalah istilahe bondo donya kan nggih mboten saged maringi tapi nek ular-ular saged kangge tiyang kathah dan napa niku istilahe pun nilaine pun kan nggih wis saged diitung kali nominal. Nah, nilai gak iso ditapas njenjen. Tapi sing termasuk kuwi lak jere Pak Yai nggih amal jariah ya, leres nggih. Tapi yo gak usah mikir leres nggih. Tujuane awake dhewe sampean paham aku yo. Nggih. Lah urusan iki sing gawe urip nggih. Kedanten hubungan kalih menungso nggih kalih pangeran nggih wis kula nggih ngoten mawon nggih badhe pamitan priyen kula nggih matur suwun lawuhipun panjenengan.